Kabare Desa. Wilujeng pinanggihan wonten adicara Kabare Desa, satunggalipun program ingkang nyosaken pawarta saking dusun-dusun ingkang sumebar saindenging Kabupaten Bojonegoro. Bupati Bojonegoro Annamu Awanah ngrawuhi lan paring bibit iwak cacahe 20.000 menyang pirang-pirang kelompok petani ternak lan nelayan sajroning kunjungan lapangan ing Desa Kabalan Kecamatan Kanor Rebo iki. Bupati Ana ujar yen Kabupaten Bojonegoro mapan ing wilayah sing strategis amarga cedhak Bengawan Solo sehingga masyarakat bisa nggunakake kanggo mancing utawa kagiatan liyane sing bisa nyengkuyung kabutuhan saben dinane. Miturut Bupati, kanthi terjun ing lapangan dheweke bakal luwih ngerti kahanan kasebut. Kejaba iku bisa ndeleng kahanan lan kemajuan konstruksi dalan, jembatan, perbaikan sosial, uga kesempatan kanggo ndelok potensi lan kuliner Bengawan Solo supaya bisa narik turis menyang Desa Kabalan. Kanggo nambah produksi pertanian, pemerintah Kabupaten Bojonegoro wis mbangun pirang-pirang proyek kanggo ningkatake infrastruktur pertanian, salah sawijine yaiku nggawe saluran banyu. Saiki wis 9 proyek saluran kanggo tanah pertanian wis rampung lan bisa digunakake langsung dening petani. Proyek kasebut minangka proposal saka pemerintah desa lewat tahapan rencana pembangunan desa musyawarah utawa Musrenbangdes ing taun 2020. Kepala Bagian lan Fasilitas Infrastruktur Kantor Pertanian Kabupaten Bojonegoro Imam Nur Hamid ngandharake, menawa ana 6 saluran banyu sing wis rampung ing Kecamatan Dander, yaiku Desa Ngraseh, Desa Ngablak, Desa Mojoranu, lan uga Kecamatan Sumberjo ing Desa Teleng, lan Desa Bakalan Kecamatan Kapas. Sakliyane iku, Imam uga nerangake ana ing Desa Tinawun, Kecamatan Malu, Desa Mbesah, Kecamatan Kasiman, lan Desa Ngrau, Kecamatan Gayam. 3 titik kasebut diserake dina Rebo iki. Saluran banyu minangka program kanggo nambah fasilitas lan infrastruktur pertanian kanggo 17 poin saluran banyu kang dibiayai 3 miliar luwih ing APBD 2020. Program saluran banyu asale saka usulan petani lewat Musrenbangdes sing banjur mlebu kecamatan lan dadi program kabupaten. Pemerintah Kabupaten Bojonegoro lewat Dinas Kesehatan nganakake sosialisasi kanggo nyegah nambah tingkat kematian ibu lan bayi ing Pendopo Mawapati, Pemkab Bojonegoro Rebo iki. Kagiatan kasebut dirawuhi 100 kader kanggo ngancani ibu hamil ing Kabupaten Bojonegoro sing uga dirawuhi Bupati Annamu Awanah. Ing kagiatan kasebut, Bupati Bojonegoro ujar menawa tingkat kematian ibu lan tingkat kematian bayi isih cukup dhuwur. Kedadian kasebut amarga ana macem-macem sebab saka pola mangan, pola urip, lan pola disiplin. Kejaba iku, taun 2020 Pemkab Bojonegoro uga nyediakake bidan intensif ing desa sing durung ngalami kalebu transportasi uga. Diterangake kagiatan sing ditindakake kalebu motivasi wanita ngandhut supaya rutin mriksa meteng, njaluk keluhan sing dirasake lan nerangake cara nggunakake buku KIA. Kulo Iwan Siswoyo rahayu ingkang pinanggih. Panjenengan nembe midhangetaken Kabare Desa ingkang kaimpun saking LPPL Malowapati 95,8 FM. Ayu bangun kanthi produktif lan energik. Desa Grebeg Kutha.